bawa aja turu sore kaki. Oh ya, dilanjutkan turi-turi putih. Oh ngono. Heeh, ki sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Oh ya. Sekalian kemawon, Mbak. Monggo. Monggo. Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu. Purwalestari. Pelok barang. Nggih. Aja turu sore kaki. Aja turu sore kaki pelok barang. Oh nggih. Sugeng dalu Abang. Wilujeng dalu Nduk, Cahyuna. Aduh kok sik kayak kelemahan umitmu ki lho ijolan. Ijolan. Heeh. Ya. Menika sinten? Iki anak-anakku sing anyar Nduk. Oh nggih. Iki tak jak mubeng seluruh Sumatera, Jawa Tengah. Iki Tulungagung tak perkenalke. Oh nggih. Ayo Nak. Nggih Mbak Ayu. Nggih, sinten Mas? Kula. Nggih. Sinten asmane sinten? Slentem. Slentem. Oh nggih, sik niki. Kula pelok. Oh, pelok. Nggih. Pelok larase Slentem. Oh, Walik, Mbah. Slentem larase Larase pelok. Monggo Nduk. Iya. Aja turu sore kaki. Duet karo kowe, maju. Yuk, ya dikempit neh to. Alah wis kok ndang ayo, wis ngono. Dewa nganglang jagat Ayo, nggih Bah. ganti awakmu. Oh nggih. Nan kok unik to Mas? Unik. Unik, sesuk tumbas nggih 3 limonan kok. Jan. Nah niku lanang to? Yo jaler to, lanang kula. Lanang kok sarane wedok ya. Mergo dikempit niku wong dikempit. Sing dikempet napa nih? Ah sesuk tak WA, Mbak. Sak fotone. Nyang. Nyangking bokor kancanane Untung Slentem ki lanang, nek wedok entuk saingan kowe. Saingane sinten? Saingane Mbak Ayu iki suarane persis ya. nggih. Nggih, kita kan saudara kembar, Pak. Hah, Kembar saudara? apa? Sakjane niku saudara kembar. Kok saudara kembar pripun? Tapi yang dipisahkan. Oh. Kok ora gawe-gawe Ora Mas? iso nek saudara kembar wong Mbak Ayu iki resik nek kowe butek kok. Asline aku mangke yo resik. Sandang, yo. Ya. Sandang klawan. Jajane ora dikempet piye? Api ya. Suwe-suwe gorokane pedhot. Kula seneng ya, Bah. Mangke dolanan apa piye? Nek nembang iki modele lambene dijok-jokno. Heeh. Engkane cangkeme maju kok. Ayo. Ayo. Ya iku bagaian nipun
sabarna rimo bablas ke turi putih. Mangga. Mangga. Turi putih. Nggih. Indonesia tilan makmur. Mbok kira kembange opo? Nggih. Nggih, sampun menika. Sampun, matur suwun. Ya. Mengko anu tetembangan liyane diaturake nggon goro-goro ya ana. Ya. Monggo ditunggu wayanganipun Gagrak Ngayogyakarta. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Canggih kula dherekaken. Sembah nuwun Mbah Kiron ya menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Engko ndak wektune selak ngoyak ya ana. Ya panjenengan